Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami YouTube Sebelum Mereka. Di kesempatan sore hari ini kita melihat Mas Sigit latihan untuk berjalan. Aja ngeting dhuwur ah. Ngisor mbek anu hak. Iku rahane lho sing loro. Jos. Sing loro nanti, sing loro. Geger jos berarti apik. Iku nglatih anu Mas, nglatih tulang belakangmu. Oke, balik ngalor. Sik. Muter saka gak apa-apa. Lah. Kadang latihan ngene iki, Mas. Iku nglatih geglem iki lho. Tulang belakangmu. Bingung golek ya, celah ya. Piye? Teng nanti. Tenge. Kene karo gak apa-apa berarti ada anu. Lah penak ngadeg iki berarti. Anak bagus. Ikan awakmu kan ngene lho. Nglatih siji narik tulang belakang iki lho. Dadi ini dia kan kuat, paham ya? Jadi iki juga nglatih kekuatan awakmu pada waktu berdiri lama juga anu lho.